Wih lah dalah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kose. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra ming arep nyekel aku to? Ming arep nyekel Petruk to? Ha to ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora butuh basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wit biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya mung aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane mung wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip iki sing dinteni apa ta ni? Wong urip iki sing dinteni modar. Ku mung kari antri, tak omongi. Mung kari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro menungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip. Sing gawe urip Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, rasaku ki ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Wih lah dalah. Ora dalah iki serius. Truk, hati-hati lho. Ya. Padha-padha loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Truk? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma kuwi brengose ra kaya ngono kuwi. Kuwi Citraksi. Citraksi dengkulmu. Udu Citraksi kuwi. Weh, domongi kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu kok. Udu. Oh, berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah. Setayu. Surtayu. Surtayu. Tak ngerti, Truk? Urung. Anyaran iki. Heeh. Wis ra masalah, ra tau tepung kon mala tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa Sing tak wedeni apamu? tiban tangane Surtayu pecah sirahmu.